Tanah ambane luwih sing 1000 meter ning sekitar RW 05 Gunung Semeru ning waktu parek bakal diadol. Hal iku ditandai bari surat sing Perumnas sing dilayangaken ning Ketua RW 05 Perumnas Gunung Semeru sing ngejelasaken tanah kuon beralih status. Ning surat sing diterbitaken Perumnas, subungan bari wis ane pemohon ning tanah STK semi tanah komersil dake Perumnas sing letake ning dalan Gunung Semeru. Kenang iku, tanah STK milik Perumnas kuon bakal diadol sesuai instruksi. Pihak Perumnas berdali tanah kuon kanggo nambah kesin Perumnas. Kondisi kian gawe warga Gunung Semeru resah, terlebih lokasi kian wis 30 tahun diumbarna lan didadiakan fasilitas umum ning warga sekitar. Warga jaluk pihak Perumnas ngejelasakan site plan awal lokasi kuon. Supaya warga ngewerui status tanah kuon pasu milik warga atau ngerupakan semi tanah komersil. Wahyu Wibisana, RCTV Cirebon.